Ranggawuni, yo gini kuwi nyempalani kawan Maisa Cempaka. Apa luputku apa salahku? Ora nganggo mripate liya. Aku mengerteni dhewe lamun to pengen raosulan adikku mentas. Piye? Kepengin raosulan adikku mentas. Oh. Ranggawuni. Kowe kleru yen to ndakwa aku. Kang supaya mrawoso kan sedulur kae. Nganggo pawadana kowe. Aku ora percaya. Sing mesti muga dhisik kaya kowe sabira lan bocah iki sapa? Ana sambungan lan kowe lho kowe. Bocah wadon iki ora liya adik. Oh, dadi sedulurmu. Gede cilik aku bakal sabila Oh, adik. Ranggawuni, kawruanmu sing mesti kowe kudu matur nuwun lawan Maisa Cempaka. Kok umpama ora ana Maisa Cempaka, sedulurmu kae wis tumekaning pati mangsa lan simo kang gedhe. Maisa Cempaka. Apa? Nganggo pawadana kowe aku ora bakal percaya. Aku ora prawoso lan sedulurmu. Yen to kenyata watehi satria dibuktake bapak. Yo, Kowe pantaran ayo. raga. Amang Pak Pratumidan, pasablo lan sekolah raga. Maju kok kowe. Jangan kedadian apa ini malah podo gelut lawan nom-noman kae. Lagwe bapak ngomong lawan Maisa Cempaka kang supaya Graden ora bila raga ngeceki Haji Jokawi. Pancen kaya ngono. Ning dereng ngono karampungan, Pak. Banjur Maisa Cempaka keprungu panderiting bocah wadon. Rendak oyak kae swara ngendi? Jebul ora ngono babar pisan. Ana bocah wadon kang arep dimangsa lan simo, Pak. Banjur bocah wadon kuwi ngendi? Ah, Kak. Lho, lah kok malah Kang Koko. Lha mergo aku kang menehi pitulungan. Simo kang gak tampani aji mbok menawa kae. Apa meneh? Lah nanging pepuntone iki kok malah duit kelan nom-noman kae sapa kae? Ranggawuni, dakwa lan Maisa Cempaka. Dikira Maisa Cempaka prawoso kan bocah wadon kae. Lah iki mrakoso apa ora? Boten kula mboten tumindak. Ranggawuni, aja kleru ing panampa. Iki mono putraku Maisa Cempaka.